Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. La haula wala quwata illa billah ba'dah. Para Bapak Ibu, jamaah mushola Al-Ikhlas BTN Melati yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita lanjutkan kajian kita yaitu surat Zalzalah. Zalzalah itu artinya guncang atau lindu. Jadi guncang. Surat Zalzalah termasuk surat yang diturunkan di Madinah. Niki ayate ada 9 ayat. Ada tismu ayatin 9 ayat. Lalu ada khomsun wasalasuna kalimatan, ada 35 kalimat. Jadi kalimatnya enak 35, ayate ada napa niku ada 9. Hurufe niku ada 149. Wa mi'atun wa tisngatun wa arba'una harfan. Hurufe ada 149. Niku surat Zalzalah. Kalimatnya ada 35 kalimat. Jadi suratnya Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Niki adalah surat yang diturunkan di Madinah. Lajeng ayate enek 9. Lajeng kalimate enek 35. Lalu hurufnya itu ada 149. Iso ngitung huruf itu harus tahu tentang tata bahasa Arab. Ini gue lagi ngerti mengke anu nih. Idza zulzilat ing dalam lakane den gunjang ganjingake ketika dilindukan digoyangne apa al ardu bumi zilzalaha kelawan goncange bumi. Goncang niki benjing enek ping pindho. Niki ada goncang pertama. Goncang pertama itu nanti adalah setelah Nabi Isa turun ke bumi untuk merangi para Dajjal, dimerangi para Dajjal. Nah, niki setelah Nabi Isa di bumi itu selama ada 40 tahun, ini nanti setelah Nabi Isa oleh Allah diangkat lagi ke langit, ini maka akan terjadi guncangan yang besar. Nah, terjadi guncangan besar niku akhirnya napa? Nggih menika ai idza takharakatil ardu kharakatan sadidatan. Ketika bumi sudah diguncangkan dengan guncang yang sangat dahsyat, fangka saroma alaiha minas sajar. Uwit niku bodho jebol. Jadi ketika akan ditiup trompet sangkalane malaikat Israfil pertama, arepe ditiup, niki dunia, bumi niki akan berguncang. Berguncang yang di situ nggih menika akan menghancurkan segala apa yang ada di dalam bumi. Yang ada di atas bumi ini kabeh hancur, termasuk uwit niku kabeh jebol. Baik di wit sing neng kampung apa neng kota apa neng alas, iki kabeh jebol. Wal jibal, gunung itu ya jebol ya. Jadi ngoten. Gunung ya jebol. Mulane neng surat yang lainnya wa idzal jibalu suyirat. Nah niku. Ketika gunung wis dilakokne niki berarti watune meletik-meletik mlayu-mlayu ngoten lho. Mboten kok gununge mlaku mboten. Watune meletik-meletik mlayu-mlayu. Jadi wa idzal jibalu suyirat wa idzal bikharu sujirat.
Dilek segara wis diombake digoncangne jadi tsunami, itu adalah menjelang ketika akan ditiup trompete malaikat Israfil, akan terjadi kematian di muka bumi. Niki digoncangne sik. Ngoten. Jadi dihebohkan dulu sehingga wit niku pada jebol. Rumah-rumah sing apik gadane jenengan niku sok ambruk kabeh wis ora enek anu. Niku akhirnya kalau sami kan malih dadi wong bingung. Wal bunyan termasuk bangun-bangunan akan hancur. Ngoten. Nah niki terjadine ngoten. Wa akhrajat lan ngetokake apa al ardu bumi askolaha ing momotane bumi. Apa saja yang dikandung, disimpan oleh bumi, niki semuanya akan keluar. Arep ditokne. Dadi lek sak durunge entek ndak akan ndak arepe meneng lindu niku. Dadi enggak mek 5 menit, enggak hanya 7 menit, skala besar suwi. Dadi lek bangunan di muka bumi ki rung runtuh kabeh. Napa goncangan lindu ini belum belum selesai. Kalau pohon-pohonan, gunung-gunung belum berserakan, belum hancur, ini lindu tetap. Ngoten. Jadi wa idzal jibalu suyirat, ketika gunung-gunung telah dijalankan. Iki sing dilakokne mboten kok gunung, watu sak menten-menten nika lho. Teman-teman neng omahe kula sami, bingung-bingung. Wong gunung kelut lekas bul menawa puas padha ngusi. Tibake parane neng Yogya nika. Niku lho mek istilahnya niku kan sebagian kecil niku gunung. Sik gunung kelut tok lho, gunung sak donya. Teng niku terus dibledosne. Jadi ketika gunung sudah dibledosne, dijalankan. Jadi ai ahmalaha, yaitu bumi mengeluarkan segala sing dimuat. Minal amwal, harta-harta sing terpendam. Mas-masan, perak, inten. Niku akan keluar dari bumi. Kula jenengan wis ndak butuh mergo heboh. Ngoten lho, heboh. Masa lewat heboh ki mas-masan ndak payu, inten ndak payu. Ngoten lho. Jadi harta benda yang terpendam dalam tanah itu akan keluar semua. Masuk wal amat, bangkai-bangkai manusia yang sudah ratusan tahun, ribuan tahun terpendam, niku podo metu, dikeluarkan semuanya. Jadi ngoten. Jadi zalzalah niki terjadi akan 2 kali menjelang ketika akan ditiup trompete malaikat Israfil yang pertama. Ini setelah Nabi Isa turun ke bumi merangi Dajjal, selesai, maka ini akan terjadi lindu gede. Lek wis terjadi lindu gede, manusia wis kaya gabah dinter itu, maka di situ trompete malaikat Israfil ditiup, semua makhluk dari mulai yang bernyawa kabeh mati. Ngoten, kabeh mati. Nggih. Terkait Dajjal dengan Nabi Isa yang dulu diterangkan Dajjal itu hanya istilah. Jadi Dajjal itu orang-orang yang sifatnya sudah pendusta. Nggih. Itu kan banyak dari orang-orang yang banyak. Dari terus Nabi Isa diturunkan itu istilah aja atau beneran Nabi Isa diturunkan untuk melawan Dajjal. Nabi Isa akan turun di akhir zaman untuk memurnikan syariat Islam, bukan syariat agama yang dibawa, tapi syariat Islam. Bab Nabi Isa itu memang Islam,
Jadi untuk memurnikan syariat Islam sehingga nanti di akhir zaman sing tengriku istilahnya kaya amal kebaikan ki wis mulai oleh Allah sudah mulai ditutup, nggak ditompo, tobat nggak ditompo, ini akan banyak yaitu orang masuk Islam. Wis kadung nggak kangge. Mula napa niku lek sir Islam saiki ae aja sok. Nah itu Dajjal itu banyak pendusta Dajjal itu. Pendusta itu tidak hanya satu, lah pendusta terus di situ berkumpul dengan pendusta akhirnya kan jadi kekuatan. Jadi pendusta yang di situ oleh Allah diwe kelebihan iso bangkitne wong mati. Dimbangkitne wong mati. Lah akhirnya wong mati akeh sing bangkit ning kono dijaki Dajjal gedobos. Dijaki murka ngoten niku. Lah setelah itu maka malaikat Israfil meniup trompet, seluruh kehidupan yang ada di dunia ini kabeh mati. Jadi kabeh mati selama 40 tahun. Niki bumi iki dadi bumi sing mati, ndek enek penghunine. Akhirnya keluarga sami alih dadi lemah. Wis selama 40 tahun. Setelah itu hujan 40 tahun seperti spermane wong lanang. Untuk membangkitkan kehidupan kula panjenengan, lah niku tiupan yang kedua, malaikat Israfil niup trompet yang kedua, maka semua makhluk hidup yang sudah mati selama 40 tahun diwehi udan sing hujan itu seperti spermane wong lanang, maka di situ malaikat Israfil niup trompet, manusia ki jebul di muka bumi. Jadi napa metune menungso saka jero lemah niki tiupan yang kedua. Nek tiupan sing pertama ki sing metu bangsane emas, inten, perak, bangsane bangunan-bangunan ini rusak, bangsane logam-logam yang oleh manusia itu saiki dikejar-kejar. Besok menjelang tiupan pertama niku padha metu. Dituduhne nek kanjeng sami, ditawakne. Sik kurang apa ora? Ngoten. Jadi emas, perak niku ketika napa niku ketika metu ngoten niku nawakne ning jenengan bumi iki digawe somong. Emas perak sing saiki napa niku dijual sebagai hiasan. Itu besok yang masih masih di dalam bumi. Ini keluar iki iso omong so. Ngoten, iso omong. Jadi Pak Wahyudi enggak ser tambah, aku lah tukang rusaki agamamu. Dengan mas ini akhirnya kamu enggak taat ibadah dengan inten dengan saya ini. Ngoten. Jadi orang itu kan tidak taat ibadah jane kan sing dindel-ndelne kan karena golek harta itu. Ngoten. Lah itu nanti malah ditawari kita. Emas perak inten itu akan bisa bicara. Nawarne ndak sir tambah. Mumpung aku ketok iki lho. Ngoten. Kaya-kaya kan ndak nyata kaya-kaya. Tapi ini nyata. Jadi akan terjadi nyata. Jadi napa niku bangsane orang-orang sing terpendam niku benjing pada tiupan yang kedua akan keluar. Mulakno ada sing gak bosok dari
anggota tubuh kita namanya ngajbuzan bi, balung kodok. Balung kodok ki cilik banget. Kuwi cara anu tunas, cara wit gedang ngoten tunase niku. Bokong kodok apa balung kodok kaya jenenge. Brutu. Adi brutune kula sami niku lho, niku enggak akan rusak. Besok sing jebul tumbuh niku. Cara napa niku, cara wit gedangno tunase. Selagi nek tunase cilik nika mesti sik iso anu napa, sik iso tumbuh ngoten. Itu ngoten. Tubuh kita akan hancur, tapi yang itu ngajbuzan bi niku wau bokonge kodok atau balung kodok, niku brutu, niku tidak akan hancur. Walaupun dibakar, dingaben, walaupun dimakan ikan, itu pun tidak akan busuk, tidak akan hancur, mergo dadi tunase. Dadi ndak enek nanti apa itu manusia niku ruse rogone karo nyawane ndak cocok ndak enek. Wis enek dewi-dewi. Jadi menandakan kekuasaan Allah ngoten niku. Wis ada sendiri-sendiri ngoten. Jadi bumi akan mengeluarkan manusia niku kaya dene wong nglairne nika. Bumi itu bersuara. Ngoten lho. Lah wong sak mono kae lho, metu kok njur bumi lorone wong bayi ngoten nika to. Lek ana apa nika? Uwat. Lek uwat nika lho. Hae bumi iki suarane kaya wong bayi nika. Ngetokne kula jenengan mengeluarkan kita dari dalam tanah. Niki wis kok ana napa niku dicitakne nggih menika kal khuruji minal umi waktal wiladah, kaya metune dari perut ibu ketika melahirkan. Bumi iso omong, sambat-sambat. Ngetokne kula jenengan sami niku lho. Mergo wis ora bayi neh, tokne gede-gede kok. Gek wong sakmono kae ibarate bayi kembar bareng niku bumi. Jadi bumi mengeluarkan kita dari dalam niki sok ya sambat. Jadi sambat ya lara. Jadi semuanya yang terpendam niki oleh Allah akan dihidupkan. Ingatkan. Lah ketika terjadi napa niku terjadi kehebohan di dunia, mulai napa niku sedaya bangunan akan hancur, niki wong sing enggak ngerti karo agama, orang yang enggak tahu tentang kiamat, niki berkata, waqalal insanu malaha, waqala lan ngucap sapa al insanu menungso sing padha kufur, enggak pernah kenal dengan agama, enggak ngerti kebaikan, niki gumun, lho enek apa iki? Ngoten. Wo bodoh ambruk, enek apa iki? Ngerti ngoten. Lek wong mukmin iku nggih menika bitorikil istidzam. Kalau orang mukmin ketika terjadi gempa, terjadi kehebohan di dunia menjelang akan ditiup trompet yang pertama, maka orang mukmin niki justru mengagungkan Gusti Allah. Mulai anak lindu biasanya kan innalillahi, subhanallah. Ngoten. Jadi subhanallah. Biasanya ngoten niku wong mukmin. Lek wong sing enggak kenal agama niki ketika nek lindu besar akan kehancuran di dunia niki padha gumun. Ana apa iki? Ana apa iki? Lah terus apa itu perbuatannya biasanya waret diuncalne neng neng emper, uyah tak piturute. Lah wong mukmin karena biasa mengagungkan Gusti Allah,
maka ketika akan terjadi kiamat, tiupan pertama niku wau akan menjelang tiupan pertama niki mengagungkan neng Gusti Allah. Ngoten. Wis kebiasaane ketika ada lindu kita mengagungkan Gusti Allah. Ora mengandalkan arit diuncalne neng latar. Ora ngono napa niku. Banyu disurat-siratne. Lha kekuatane banyu lho sepiro. Uyah. Ngoten. Jadi wakol ngucap sapa al insanu menungso sing padha kafir, ma utai apa iku laha kedue bumi. Iki bumi ki ana apa iki? Jadi ayu sain sabata lil ardi. Ini bumi itu ada apa ini kok tazalzalat kok bergoncang seperti ini? Tazalzalat bihadil zalzala asatida. Nyapa kok goncange yang ngene iki? Iki wong sing gak ngerti kiamat. Nek wong ngaji iki penting. Jadi benjing lek terjadi ngoten niku karek kita tinggal mengagungkan Gusti Allah, enggak bingung. Pokoknya orang mukmin itu enggak akan bingung. Ngoten. Yauma idzin tuhaddisu ahbaraha yauma idzin ing dalem dinane yauma idzin dalem dinane bumi digoncangkan. Bangunan-bangunan yang ada di muka bumi dihancurkan, pohon-pohonan podo jebol, terus benda-benda harta benda, mas-masan sak piturute, hiasan yang ada di dalam bumi, kabeh metu. Nah, niki maka tuhat disu, bumi ki somong, akhbaroha, ngabarne akhbaro ing pira kabare bumi. Bumi akan menjadi saksi, Pak. Jadi menjadi saksi datang kula masami. Lah bumi jadi saksi niki roh muncul. Jadi ketika bumi napa niku ngetokne mas-masan niku. Niki bumi karo omong. Mas-masane omong. Atau segala apa yang ada dalam bumi niki iso omong. Terus Pak Haji Jepri moro. Pak Haji Jepri sampai dhisik maksiat kan neng dhuwurku to, ngono. Dadi ngabari perilaku kula njenengan sami. Sing mukmin ya wah Bu, sampai dhisik salat neng dhuwurku. Lek maksiat ya diomongne. Kamu dulu pernah maksiat di atasku. Ngoten niku. Lah aku termasuk harta sing dadi koncone hartamu sing pernah kau buat maksiat neng dhuwurku kene. Kabeh ngoten niku. Ngabarne ngoten. Dadi bi ja'alallahu ardha ngakilan natikon. Dadi bumi digawe iso berakal. Jadi bumi diwehi akal, akhirnya ngerti karo semua manusia yang dulu pernah berbuat taat, pernah berbuat maksiat. Kelingan, ngoten lho. Mula lek neng masjid, neng musala ngoten iki jenengan tempatnya aja mek panggah. Ya sok salat neng kono, salat kadang neng mriko, kadang neng kono, neng tengah ngoten lho. Perbanyaklah tempat sujud. Mergo niki benjing dadi kendaraan jenengan. Perbanyaklah tempat sujud. Lek banyak tempat sujud kan pas beban-beban dalam kongsore bumi metu. Lah niku akhirnya jenengan kowe tok apik apa tak paranane lah. Wah Bu, sampai dhisik pernah salat ning dhuwurku. Ngoten lho. Jadi campur ngantos mek neng pojokan kono ae lah mengke kon memperbanyak taksiru makani sujud, memperbanyak tempat-tempat sujud. Jadi sing apik lek dianteng musala ngriki salate ngolah ngalih. Lek arepe salat ngene iki ngolah ngalih ngoten lho. Wong salat sak rakaat ngalih rono ndak dadi. Jadi bumi
ngakilan, duwe akal. Wanat natikon iso omong, bumi niku benjing. Dadi seksi kula masami. Wa yu'arifaha jami'a ma amila ahluha. Dan bumi itu akan memberitahukan kepada apa yang telah diamalkan oleh penghuninya. Ngoten. Mula omah niku rumah jenengan niku sing apik dengan damel ibadah. Jadi ibadah, kenapa Nabi kok nyarani ngoten? Ibadah yang disunahkan lebih baik dikerjakan di rumah, ya dilakoni neng omah. Ibadah yang baik dikerjakan di musola di masjid, ya neng masjid. Ngoten. Fungsine napa? Nanti rumah jenengan ki dadi saksi, iso omong. Kula siyen mek damel lho Gusti. Lah iki Pak Wahyudi, aku ndek omahmu. Lemah iki yo sampean geni, mek sampean ompol liya ora tau sampean damel tahajudan. Omong. Ngoten lho. Jadi bumi yang ada kepemilikan kula sami niki akan jadi saksi untuk tingkah lakune kula panjenengan ngoten. Dadi ma'amilah ahluha sing duwe. Ngoten. Dimulakno Kanjeng Nabi nek dawuh ngeten. Kanjeng Nabi membiasakan salat qobliyah niku di rumah. Membiasakan salat ba'diyah itu juga di rumah. Ngoten, sunah Nabi ngoten. Wala taja'alu buyutakum kuburon. Jangan kau jadikan rumahmu seperti kuburan. Mek nggih turu wae, nggih caranu nggih batang. Iki ngoten. Mula Kanjeng Nabi ketika akan sholat subuh niki selalu sholat qobliyah subuh di rumah. Bar niku setelah qobliyah subuh di rumah, Nabi berangkat di masjid untuk sholat jamaah subuh. Niku dibiasakne ngoten. Mergo salat qobliyah, salat ba'diyah niki salat bagiane omah. Sunah dikerjakan di rumah. Lebih baik jangan kerjakan di rumah. Lah carane lek pujian sing rada suwi. Lah carane harus siap. Begitu sini azan. Begitu mushola ki azan, jenengan langsung tenggriya salat qobliyah. Ngoten. Sampun ngantos wis pujian sik budal wudu. Sik budal salat qobliyah. Akhirnya ning kene kebagian salam tok ketika jamaah mboten ngoten. Nabi membiasakan jadi napa niku ketika masuk waktu yaitu untuk berwudu ada azan lan niku panjenengan salat qobliyah ngoten. Fakhina idzin tashadu liman ato'a. Ketika bumi sudah diguncangkan, dihancurkan, segala apa yang ada di dalam bumi niki wis ditokne, niki bumi dadi seksi. Datang sinten kepada siapa seksine? Liman ato'a, bagi orang yang taat. Mula lek panjenengan niku ahli ibadah, di rumah digunakan ibadah, mushola dipakai ibadah, niki tidak akan repot sok ning dina kiamat. Mergo disekseni apik. Oleh hartane jenengan lho disekseni apik. Mulane ndak usah gumun, enek wong sugih ndak ibadah ora usah gumun. Hartanya itu nanti akan nyekseni kejelekannya. Ngoten lho. Kalung sing dipakai ngono ngoten wae. Aku dhisik mbok nggih sombong. Ngoten. Gawe gelang, wah aku dhisik mbok nggih pameran ae lek pas becek. Biasanya kan ngoten lho lek becekne kan karo nyekel tas ngeten. Ngriki rada dicincenge.
Wa alaman lan ing atase wong ngaso kang durhaka. Jadi segala apa yang ada di muka bumi, termasuk hak milik kula panjenengan, harta kula sami, itu akan jadi saksi kepada liman ato'a, pada wong sing taat, juga jadi saksi bagi orang yang durhaka. Ini jika yang memiliki itu adalah wong durhaka. Ngoten. Malah omah apik, lek gak nggih ibadah, ndak usah gumun. Itu nanti akan jadi saksi kejelekannya bagi pemiliknya. Ngoten niku. Bi anna rabbaka auha laha, bi anna rabbaka kelawan sedune pangeran sira Muhammad iku auha paring wahyu. Sapa pangeran paring kabar, sapa pangeran laha maring bumi. Jadi bumi karo Gusti Allah diperintah kon omong ben dadi saksi, ngoten. Jadi isone omong ki atas perintah Gusti Allah. Ngoten niku. Jadi napa niku pada waktu niku lah bumi ngabarne sedaya apa sing ada neng tingkah lakune menungso. Jadi tidak ada yang keliwatan. Dimanapun akan bumi itu akan berkata jadi saksi. Apik ya dikatakan baik, jelek akan dikatakan jelek. Apa ndelik nang tidak iso. Kayak neng dindi bumi iso omong ngoten lho. Kula jenengan kaya anu. Kula jenengan kaya bingung cara ngoten lho. Kayak kuwabeh nyekseni elek anu kaya bingung. Anoten. Lah nek saiki rong bingung, urung ketok eleke ngoten lho. Sik ketara apike ngoten. Lah kula panjenengan insyaallah niku enggak arepe bingung, masalahe cara duwe harta ya digunakan untuk ibadah, rumah ya banyak digunakan untuk ibadah. Gawe omah ki ape nggo apa lho Pak? Apik-apik lek ora nggo ibadah. Terus arepe nggih sangu apa? Nggih sangu mati ya ora kena. Ngoten. Panggah dadi seksi kula sami ketika besok bumi sudah hancur ngoten niku. Yauma idzi yasturun nasu astatal liurau a'malahum. Yauma idzin ing dalem dinane kedadian bumi wis digoncangne apa-apa wis metu niku wau, yasduru metu niki pas tiupan kedua. Yasduru metu sapa anasu menungso min kuburihim, metu saka kubure. Dadi tiupan kedua, tiupan pertama kan manusia kabeh di muka bumi mati. Jin, malaikat mati. Malaikat sing mati kari dhewe adalah malaikat Israfil. Sing urip dhisik dhewe malaikat Israfil. Lah engko lek mati dhisik dhewe sapa sing niup trompete? Ngoten. Nah itu jadi malaikat Israfil sing kari dhewe mati, sing dhisik dhewe tangi bangkit hidup adalah malaikat Israfil. Sing bangkitne, sing mejahi, sing mateni Gusti Allah. Lah menungso padha mecungul metu saka jero lemah. Ngoten. Bumi ya nyuwara kaya wong bayi ngoten nika. Lah niku orang keluar dari kubur itu nanti astatan. Nggih menika pisah-pisah. Tiap orang punya jalan sendiri-sendiri. Enggak sampai wong mukmin gak dalane padha wong kafir enggak sampai. Bumi kan luas. Benjing lek kula sami akan ke Mauqif, ke tempat hisab, sakbare tangi kok kubur akan ke tempat hisab. Niki jalane kula sami enggak padha. Wong sing ngamale apik dalane luwih apik, lan dalan niku tiap orang dhewe-dhewe, tiap orang. Mergo amale dhewe-dhewe. Lah teng mriku enggak sampai. Lek jalan kene iki kan cara kula liwat jenengan liwat kan jadi siji. Besok kalau ke Mauqif tempat nggih menika kula sami akan dihisab.
niki dalane dewi-dewi, tiap orang dalane dewi-dewi. Menunjukkan kekuasaane Allah dan kemuliaan seseorang. Ngoten. Lah niku ngoten. Lah wonten sing niku ngoten. Lajeng didhawuhne astatan tu pisah-pisah. Mirip-mirip farikon. Jadi pisah-pisah. Farikun yadhabu ilal mauqif rokiban ma'asyabi al hasanah. Enek sing bangkit dari kubur, metu ke kubur, niki gawe sandangan apik, ambune wangi, wajahe cring kaya arepe budal becek nika. Tumpakane Pajero, Avanza ngono kuwi. Lah ini adalah orang-orang yang beramal baik. Jadi ngoten, beramal baik. Sandangane apik, bidol wajahi putih, cering. Kaya tas neng salon ngoten nika. Ndak ketara lek tas kok jero bumi. Ngoten. Lah niki wong sing biasa wudu. Biasa wudu, bensin jenengan niku lek malah luweh ayu sak bare mati. Nggih. Sakniki kalah jenengan sakniki sik wes ayune sik palsu sakniki. Bensin jenengan wis bangkit dari kubur akan menuju ke mauqif ke tempat hisab niku ayu tenan. Ngoten. Lah pas ketika jenengan niku akan pergi ke mauqif dengan dandanan gawe sandangan sing apik, wajahe cring, ambune wangi, wal munadi baina yadayhi yunadi hadza waliullah. Lawi enek malaikat sing tukang undang-undang. Woi iki lho, iki kekasih Gusti Allah dhisik nakane ning donya. Iki biasa ibadah, biasa ngaji, biasa jamaah. Iki lho kekasih Gusti Allah. Wah jenengan karo ngempet tas ngoten wis gelange akeh wae. Lah niki nyata niki benjing ngoten lho. Molakno ning donya iki kan kula sami iki sik diuji coba Gusti Allah dicoba. Diuji pundi yang paling banyak beramal benar ngoten lho. Jadi waladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dia Allah menciptakan mati, menciptakan hidup kepada kalian mana yang paling benar perbuatannya. Ngoten. Ndak paling apik, paling benar. Lah bener ki mung Gusti Allah. Wa fariqun yadhabu ilaihi khafian, enek bagian manusia ketika bangkit dari kubur untuk menuju ke napa niku untuk menuju ke tempat hisab niki khafian nggih menika mlaku karo ngodhok ndak sandalan mlaku ndak sandalan ngarian aruda mergo ning donya kerep gawe sandangan sing gak menutup aurat. Mulane Nabi dawuh rubba kasiatin fid dunya ngariyatun yaumal qiyamah. Pirang-pirang wanita yang ketika di dunia itu berpakaian tapi besok di akhirat akan telanjang. Ngoten. Mergo kadang-kadang lek gawe klambi iki napa niku kaine kurang. Klambi rung dadi barang lengene renek. Jadi niku, jadi enek sing mlakune ngodhok. Ora mek niku tok. Nggih menika ma'as salasili dirantai sikile. Mergo ora tau nggih budal jamaah, ora tau nggih budal ngaji, dirantai sikile. Wal aglal dibelenggu sirahe lek mlaku ndangak. Mergo ning donya ndak tahu sujud. Ngoten. Aswadal wajhi wajahi ireng. Wes. Wajahi ireng. Wal munati yunati baina yadayhi hadza adullah.
Anak malaikat sing memanggil-manggil, "Hai, iki lho, he makhluk-makhluk iki lho. Iki musuh Gusti Allah, melakno mlaku dibelenggu, mlaku dirantai sikile. Sirahe dibelenggu ndangak ndak iso noleh. Wajahe ireng enggak pernah sujud ini dulu." Diomongin ngoten. Lah niku makna ning donya ki ya panggah enek aturan, Pak. Tukang bengok-bengoke panggah enek to. Tukang bengoki, "Wong riko Bu, riko anune parkire." Sok neng akhirat iki ya enek ngoten niku. Jadi neng akhirat ketika orang akan berangkat ke tempat hisab, iki enek sing tukang bengok-bengok, tukang nerangne. Wah, iki jago maksiat niki siyen. Niku enek, wis dibuka. Dibuka di muka umum. Ngoten lho. Walaupun itu tidak insaf ya tetap ditunjukkan. Insaf. Ya, insaf. Wah. Ngeten. Orang itu ketika hidup dia bermaksiat, berbuat dosa, terus bertobat, niki maksiate perbuatan elek niki diganti kebaikan. Ngoten lho, Pak. Wa man taba wa amana wa amila sholihan fa ulaika yubaddilu sayyi'atihim hasanat. Barang siapa yang bertobat dan beramal soleh, maka kejelekannya akan diganti amal yang baik. Ini wong mukmin. Di Allah murah sekali. Ngoten. Lek kula jenengan iki ya cara berbuat maksiat ki ya biasa toh, tapi kita kan bertobat, ngoten lho. Jadi ketika kita berdosa, kita bertobat. Ketika kita berbuat dolim, kita ya bertobat, ngoten mawon. Ya pokoknya napa kita berdosa, kita bertobat, ngoten lho. Arepe nyingkri dosa ndak iso, Pak. Ngoten, ndak iso. Jadi enek dosa iki sing dosa lamam. Dosa sing ndak disengaja. Jadi ngoten. Lah, ngoten niku bisa terhapus dengan banyak sholat duha. Wi menghapus dosa-dosa sing nggak disengaja. Wi sholat duha. Makanya Nabi iki sregep sholat duha. Walaupun Nabi sudah dijamin surga, Nabi tidak akan bermaksiat. Nabi maksum terjaga dari dosa. Ingatan. Lek wis tobat iki ya dosane entek, Pak. Mboten. Berarti wis pokoknya lek bertobat niku wis tidak akan ditunjukkan. Sing ditunjukkan niku wau orang-orang yang tidak pernah tobat. Selalu berbuat dosa, enggak mengakui kebenaran agama, enggak gelem lakoni agama niku ngoten. Lah neng mauqif niku wau, neng teko neng mauqif tempat hisab niku wau, tujuannya napa? Liyurau a'malahum. Liyurau karena akan melihat a'malahum pada perbuatan-perbuatan manusia masing-masing. Ngoten. Mula wong mukmin sing pakaiane apik, tumpakane pajero, ambune wangi, wajahe cering, budal niki mergo napa arepe ndelok ngamale sing apik. Ngoten lho. Berarti arepe ndelok ngamal sing apik. Sesuatu kita iku lek arepe ndelok barang sing apik kan mesti adu sik ta. Jane kan ngoten, jenengan arepe ndelok manten. Lho, macake mesti apik. Mergo manten niku apik. Ngoten lho. Beda arepe ndelok jaranan wis jeneh. Kan ngoten. Lah, besok nggih ngoten. Jadi apa yang dikerjakan manusia ketika di dunia, lek arepe nekani suatu kebaikan mesti macake apik, niku neng donya neng akhirat enek. Yaitu ketika kita akan melihat amal-amal kebaikan kita sing enek catetane niku wau, maka kula sami niki akhire pacakane apik. Gawe sandangan apik, gawe tunggangan apik, ambune wangi, wajahe cring. Wajahe putih cring, ngoten. Benten kalih
napa arepe ndelok kena kasus pora, kuwi budal wis mecucu wae ngono. Dadi dipanggil neng ndi neng kantor polisi. Kasusnya apa? Sing ngono iki budal wis ora kok gawe apa gewelang terus pakai baju sing apik ambene wangi. Ndak. Mesti pertama adusnya ndak sempat, mergo cepet jane anak apa iki ya. Terus karo budal terus semu montore digias kayak ra karo-karuan, karo metu merengute. Wis anu enek anu ngene lah tibake enek kasus tenan. Lah, orang-orang kafir itu juga begitu, so. Budal ndelok catatane amal. Niki enggak bahagia. Mulane digambane wajahe ireng. Lek mlaku ndak gawe sandal. Ngoten, ndak gawe sandal. Mlaku ngodhok ate udo pisan. Enggak sempat gawe klambi anyar. Mergo apa? Ndelok kasus-kasuse. Kasus-kasus kejelekan pernah dialami apa didelok. Pakasik mulya wong mukmin, ngoten. Mulya wong mukmin dadi liyara a'malahum akan melihat amal-amal mereka, ngoten. Mergo amal-amal niku akan tertulis neng lembaran-lembaran tertulis. Ngoten lho. Dadi jenengan medal wis diomongne lulus ngono kuwi kan mengke arepe ndelok nilaine kuwi kan ya wis muacak apik ngoten. Beda karo sing anakmu ndak lulus ngene budal wis. Budal kan juga rapot wis mecucu karo gembren. Nah niku gambaran teng akhirat ngoten. Wong nggak lulus iki sok ya gembreneng. Ya dilok-lokne karo malaikat. Jadi ngoten dipertontonkan oleh malaikat di muka umum ngoten. Famay ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Paman mongko ta sapane wong ya'mal kang ngamal sapa wong misqala dzarratin ing sak bobote semut pudak. Dzarratun ki asgharun namli. Paling cilik semut iki semut pudak. Barang siapa yang beramal sak bobote semut pudak. Cilik banget berarti. Khairan ing kebagusan yarahu mongko ningali sapa wong ing kebagusan. Niki maksudnya ngeten. Orang kafir niku nalikane ning donya lek ngamal apik titik ngono setahun kelingan, Pak. Jajal lho wonge ndak tahu ibadah ngene ya. Salat Id pisan ning masjid ngono setahun kelingan. Salat Id ning kono. Setahun malah kelingan. Mergo lek enggak tahu nglakoni apik, niku nglakoni apik titik niku lho. Pirang-pirang dina kelingan. Dan tidak bisa mengambil manfaatnya. Niki cara tafsirane Ahmad bin Ka'ab ngoten niku Al-Qurtubi. Jadi orang yang tidak biasa melakukan suatu kebaikan iki nglakoni titik niku wis panggas diomongne ngoten. Wong cetil ndak tahu sedekah. Wis sedekah titik ngono wis wah malah sak Kota Blitar krungu kabeh. Iki ngoten niku. Lah tapi lek wong sing biasa beramal kebaikan, sedekah brabruk-brabruk ngono kuwi ya ndak enek, enggak tahu omong, meneng ae ora enek kabar norno. Tapi lek wong enggak pernah beramal baik, ngamal apik titik ngono weh, gluduke karo udane akeh gluduke. Ngoten. Lah semono uga waman ta sapane ku yakmal lamun ngamal sapa wong miskola dzaratin ing sak bobote semut pudak saron ing Allah. Orang yang melakukan kejelekan sak gedine sak semut pudak kejelekan. Ya rohu
mongko weruh sapa wong ing kejelekan. Kula panjenengan sebagai wong beriman niki ngamal elek titik ini ketara. Ketara Pak Haji Jepri. Yajal roh enek wanita cantik sampai sentik bokonge ngono ta. Lentik mek apa to ngene iki. Kuwi kira-kira sak BTN Melati iki kabeh krungu mencibir jenengan. Nyentik ya apa mekan? Paling sik teng ngriku enek kedangdangan roke karo suwale. Tapi karena yang apa itu sing nglakoni wong mukmin niku ketara. Ngoten lho. Jadi orang mukmin itu melakukan dosa cilik ngene ketara. Ngoten. Jadi kelihatan. Lah neng dunyane kelihatan tapi sok neng akhirat diampuni. Ngoten. Tapi lek wong kafir ngamal titik ketara neng dunya, tapi sok neng akhirat ndak bisa mengambil manfaatnya. Ngoten. Nitik suarane gedine yang ngono kuwi ngamale mek titik tapi neng akhirat ndak bisa mengambil manfaat dari kebaikan mergo saking titike. Ngoten. Tapi orang mukmin tahu nglakoni dosa titik neng donyane terkenal nglakoni dosa mergo bertobat sok neng akhirat akan dihapus dosanya. Ngoten lho. Nggih. Nggih. Nah, tapi banyak kejadian terjadi hukuman. Nah, terjadi hukuman itu hukuman dunia istilahnya seumur hidup. Nah, itu apakah hukuman itu sudah melepas dia terbebas di depan Allah atau gimana ya? Karena kan dia sudah menjalani hukuman. Nah, kalau memang dia tidak dihukuman, berarti kan dia yang bertanggung jawab kepada Allah padanya soal tadi itu. Dan dia sudah diberi hukuman, itu gimana untuk kesehatan di depan? Niku ngeten, perbuatan-perbuatan yang termasuk dosa besar yang tidak dihukum secara Islam, maka ini masih mempertanggungjawabkan besok di akhirat, kecuali kalau sudah bertobat. Mergo wong dihukumi kadang-kadang ndak tobat, Pak. Ngoten. Membunuh. Dia dihukum seumur hidup, tapi mateni ndak duwe getun blas kok. Maka dia tetap akan mendapat hukuman besok di akhirat. Napa? Tidak diampuni. Mergo napa? Enggak duwe rasa getun. Nah, ngerti niku. Orang zina niku ngoten. Orang berbuat zina ini juga akan mendapat hukuman besok di akhirat. Ketika neng dunyane ya wis dihukum didenda boto 1000. Kok nih semen semen 5 sak. Niku hukuman itu napa niku ndak kangge nang akhirat. Besok akan napa niku oleh Allah akan dihukum, ngoten. Kecuali kalau tobat. Lah tobat sangka zina ki ya angel lho wong. Wong zina ki penak. Apa enak to wong tobat sangka penak ki. Rata-rata lek wong tobat ki mergo klejingan ngoten. Jadi ndak enek ceritane jenenge tobat sangka apa itu? Sangka kebaikan, sangka kelezatan itu ora enek. Tapi lek wong mukmin iso tobat ngoten niku. Dengan napa? Nggih menika kalau kita bertobat kuwi enggak usah ngeling-eling. Perbuatan telah dilakukan. Wis napa? Ya tetap ingat itu justru dihibur supaya kita itu lupa. Ngoten. Mergo terbayang-bayang kuwi terus baleni neh ngoten lho.
Ngoten. Lah, tobat itu ada syaratnya, duwe rasa getun. Lek gak ngulang lagi mek mergo isin karo mantune. Iki urung tobat ta. Atau isin karo tetangga itu urung tobat. Tobat itu memang punya rasa getun untuk melakukan dosa. Ini arane tobat. Itu nanti pasti oleh Allah akan diganti. Lek berzina akan jadi kebaikan. Diganti kebaikan jika dia bertobat. Napa? Diterima tobatnya. Wong nek diterima tobaté dosane entek. Ngoten. Nggih. Berkaitan dengan yang disampaikan tadi kan begitu guncangan-guncangan dunia karena mau kiamat itu kan tanda-tanda karena mau kiamat ya. Terus saya pernah di sebuah ta'lim itu menyampaikan bahwasanya nanti kita orang-orang yang beriman itu tidak akan melihat guncangan-guncangan seperti ini. Jadi semua itu nanti orang yang walaupun dianya punya la ilaha illallah aja itu nanti sudah akan datang angin berhembus yang mematikan semua manusia-manusia yang beriman supaya tidak melihat guncangan-guncangan dunia yang luar biasa ini karena sangat menakutkan. Jadi Allah itu tidak ingin melihat hamba-hambanya yang beriman itu menyaksikan itu semua. Apa memang benar demikian? Nggih, anu Bu, niku leres. Jadi menjelang akan ditiup trompet pertama manusia akan terjadi guncangan hancur itu tadi. Itu nanti Allah akan mendatangkan corona. Lah corona itu dukhon. Jadi dukhon itu ya semisal kayak asap. Lah di muka bumi niki wong mukmin padha pilek. Jadi wong mukmin padha pilek. Nggih. Dadi wong mukmin padha pilek terus padha mati. Ngoten lho. Sing wong kafir ngetahes. Mergo akan niku wau ben roh karo kenyataan yang tidak diimani niku wau. Sebab wong mukmin niku wau kena kena gas niku lho. Wis pokoke asap napa ngoten. Niki wong mukmin akeh sing padha pilek sok. Ngoten. Dadi mulakno Covid ngoten nika jane sok enek luwih parah, Pak. Ngoten, luwih parah. Niku bener, hati benar Bu. Memang ada bahwa di akhir zaman Allah akan mengeluarkan dukhon, asap yang di situ menjadikan banyak orang mukmin sing podo pilek, podo watuk yang akhirnya meninggal ngoten niku. Wong kafir mboten. Sampun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil awal akhirin wa barik lana fi dinina wa dunyana wa li baitina wa aulatina wa ajsatina wa a'malina wa amwal harakatina wa sakantina rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rabbil alamin.